saking senengi atiku mune kegawa ana degan iki mau degan kelopo ijo engko nganti aku ki ora mangan wis krasa wareg ora ngombe wis ora krasa ngelak ya ora kena kaya ngono nek nganti anggonmu mangan ki telat iso dadi penyakit ngono lho Pak. Iya aku ngerti ngene lho Mbok nek piye rikala aku macul nang tengah sawah ya toh ing kono sawising aku laren mergo kesel selen laren dumadakan ana swara sing mapane ana nggone wit klapa sing manggone mangkong lor wetan sampean tidur napa keselan iki mau katon kotone ora aku ki tenan aku iki dadi wong ra tau gorok tenan sawise kuwi lah swara kuwi mau sapa wonge sing kuat ngombe degan sing mapan mangklung lor kulon lor loretan ing kono bakal nukulake wiji sejati ana ing nusantara Jawa. Jur degan tak terek lah wujudnya degan lah urung nganti tak ngombe aku wis ora krasa ngelak ora krasa luwe mulo saka kuwi sawetara aku titip degan ya simpeno aku tak budal menyang sawah meneh neruske nggonku macul ora mangan tenan ta ora tenan aku wis parek kok wis kaya ngono wae tenan aja nganti diombe sapa-sapa ora ora tak iki tak simpen bali sok ke sawah rasa ngelak tau mbene wis kaya ngono Solawian jur aku jumujuk nyang desa Padrensan ya mergo aku butuh ketemu lan sedulurku kakang Kiageng Giring mergo kakang Giring kuwi nate mlih lan aku di pemana sak mongso-mongso kuwi nampa nugroh garta kaya jirai aku sambat aku bakal nyuruh tak lewati babat ini alas mata iya iya nanging ya sepurane ning dina iki kang amurano ning omah lagi ning tegal nek wis sabar ya entenono sedelok mesti sedelok wae ya bakal bali apa kowe krasa melek tak pene mangan kejaba awakku iki sayah banget gondeng aku uga ngelak banget mbok yo mbak Giring aku njaluk banyu kanggo tombo rembulan iya iya dia aja kuwatir yen banyu putih iki mesti wae ana enten ana sedelok yo iya, iya. Tak jikok iki bejo-bejane klapa ijo jane sing di bojo kok aduh temen tawon karo mandhoba kok aduh Mbak Giring saya ora kuat aku iki nolak banget to Mbak Yu Mbak Yu nanti to banyune
Udah, aduh. Aku bareng lebu nyang omah Power. Nyangking ketel orang banyune, nyangking kendi orang bonyo. Bareng aku ngulik nyang papan. Iki kok malah ono degan ijo, malah wis diparas. Wah itu malah kebeneran ini kita ombe. Bocah sing kare metake piye yo aku kan pamit kan. Bojone wis mblenger. Iya toh. Lah sampe anak mule bojomu nglombret nyamen nyawang aku ya sepet. Ah iya nek opo piye wong duwe bojo ora tau gelem acara ya nek. Suwe-suwe nek bojone teko, besos ketok ayu, seneng ora sampean toh Pak Nek. Iya, mulo sangko kuwi nek duwe bojo aja kulino dilerwakno. Mengko nek dilerwano wurung tan wurungo sing lanang mesti selingkuh. Selingkuh kala-kala ndak ora apa-apa. Saya-saya biasane nek selingkuh iki malah karo sinden lho. Aja kala-kala. Kala-kala suwe-suwe iki malah keterusan kebablasan Pak Nek. Kaya ngono, ora apik. Ora apik. Mergo wong selingkuh iku ora bener. Lho sangko kuwi mbok. Pisan pindho sesuk ya terus, ora ngono ta. Mergo enak kok. Mbok ne. Piye, Pak? Wis krasa ngelak. Sawis banyu. Oh, ngono banyu. Aku mengko ngombe banyu urung tan urung degan ora aranten. Iya ya. Mau pesene sampean. Ah. Ngombe banyu ngombe degan. Ngombe degan pacul. Ya cukup. Wis teni. Dai kok rasane. Sik to Pak Nek. Piye? Gak mau tak saleh papan kok ora ono. Deleng-eleng mbok menawa ndelehmu kuwi mau kleru. Kleku yo ning papan mau kok. Gak iso golek tenanan. Rasa kesuwen, ora rasa kesuwen. Mbok ngomongi rasa kakean pola. Lho ya. Dhewe kok piye lho Pak Nek? Digoleki. Lah ndi kudu ketemu? Pak Nek. Lho, sejane kok wis wis ora ana nanti. Lho. Wong wedok kaya ngene iki
iki sombenek mati ra iso mlebu nang ngene swarga. Sik pane. Nggih. Sampeyan cuma itu aku aja nyalahno aku. Lho sing nang omah ki ora ana liya meng kowe. Mongko kowe ngarep wis tak kandhake degan kuwi mau kudu aku sing ngombe. Mergo sawise sing degan kuwi montek ing kono bakal nurunake wiji sejati. Ombe kowe ya. Ora. Ombe kowe. Ora yo pan aku nang ombe degan. Sik pak nek sik ngene aku ning. Heh. Sak pungkurmu to pak nek mau. Sanane tegal ana tamu. Tamune sapa? Di pemana? Adi pemanan teko kene. Oh, teko kene. Mau jare ngelak njaluk ngombe to. Tak jikone kendi. Barang tak jikone kendi tak gawake kendi. Adi pemanane wis ora ana ning kene. Tegese adi pemanane wis lunga saka kene. Eh, mbokne mumpung durung atuh. Tak gudake. Yo ati-ati yo Pak yo. Sampean kasendulan pun iki perkarane nopo? Oh, ngono jebule. Nggih. Kowe ora ngrumangsani yen luputmu mbok gendong mbok indet ya. Rumiyin. Panjenengan kula wau kula teko ting omah sampean ting desa Padiresan. Kula mboten ketemu kali sampean. Neng kok ketemu kalih bojo sampean. Ya. Nggih. Monggo kok teng mriku mboten calong jumput. Kula mboten apa-apa lho sampean kok iso kandha ngoten niku salah kula niki napa? Lho le. Sing kudune duwe dulur aku, duwe kakang aku kuwi ditekani adine seneng. Nggih. Neng ora seneng malah tiba kok sok bali. Lho perkara napa kakang iki? Lho. Iya tak, durung rumangsa nganti iki. Perkara napa? Degan. Perkara degan. Iya. Ampun. Nek sampean iku duwe karenan degan, aja nganti kula niku nyuwaki ati sampean. Mangke sore kula tak ting pasar Gabus, sampean tak tukokno degan. Alah, alah, alah. Rumangsamu degan kuwi mau angger-angger degan sing tunggale didol wong-wong nganggone dalan-dalan kae apa piye. Degan teh budi nggih padha mawon. Oh, kowe durung ngerti ya, Duh. Sing sak tenan. Aku tak cerita lek mripatmu ngakne gobokmu ya. Kula percaya. Kula percaya nek sampean iki gampang cerita. Percaya pesan pinter. Kok percaya pinter? Monggo. Rikala aku nyang sawah kae.
Kaya ana wit klopo. Oh, wit klopo. Mongko klopo. Angin liwo. Angin gedhe, aku banjur keselaren nganggone ngisor wit klopo. Tumadakan ana swara nanging ora ana rupa di. Wonten swara tanpa rupa. Ora ana. Adakes sing nyurani boten menungso. Dudu menungso. Dangge kakak. Oh, kandhane. Swara kuwi mau sing tak tampa. Yen kuat ngenteke degan klopo ijo siji sing mapane ana nggoning lor wetan ing kono bakal nurunake wiji sejati kang mapan ana Nusantara Jawa. Lho, aku tak rewangi kaya ngono lho, Di. Mangan ngombe ora tak pangan, bojoku masakne semono wae ora tak pangan. Luweh aku ora ngombe, mergo aku uga gak ngrasake luweh. Lho banjur tekan kok ngombe. Lho kowe ku piye? Dados degan sing amangko ngoritan iku nyuwara. Nyuwara. Sapa sing ngentekno banyu degan mau besok bakal ora iso aku jawi. Iya. Metakku lo kang giring. Kakang giring. Mboten nyono babar pisan kakang giring. Awakipun piyambak menika padha-padha putu piyagem sira. Ya, urip niku ana sing urip iki. Bener, wong urip niku kuwasa ning ora bisa nguasani kejaba iki andamel gesang. Kakang Giring, nggih. Menungsa menika tetep wonten wadah. Anais pun turun lurung tengah. Nggih, sampeyan. Ya, bener. Bapakku lajeng sobo bapakipun kakang Jumertani. Bener. Lajeng bapak Yadnis gadi sampean. Ya. Iki besok podo ngrasaki bebar mukti ing tabu podo aja nganti podo lah. Mil kakang Giring. Yeah. Rening sambung kawuco dawur kakang Giring. Ateges kula besok bakal nuruti wiji dados ratu ing tanah Jawi kula mboten pegen kan kakang Giring. Ngono ya kena dening ana tetembungan ngene kae lho. Nggih. Pintermu ki tanpa pangerten ibarate mlakune kreta kalarak playuning jaran. Nggih. Ing kono bakal nerjang apa wae kang mapan ana sak ngarepe mergo tanpa srati lho. Kula sangka kuwi mbok menawa ing mengkone kuwi nurunake wiji ana ing Nuswantara Jawa mbok sithik aku diwenehi dadi srati. Ya, kula sangka kuwi yen ngono aku njaluk turun siji di dereng dumadi kakang kula. Turung dumadi dereng. Loro di dereng jodoh. Loro durung jodoh. Yen ngono telu di telu dereng melu. Durung melu. Papat dereng kuwi kakang Giring.